Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya aku malah dosa ku kiai latihan yo ngene iku. Maksudnya piye, Gus? Lah rumangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu. Nak ayu nafsu dadi dekne merem nak rawang ayu tok, nak rawang elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe nak delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Erongane. Imam Syafi'i saking alime ana sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon. Kula hafal takbir niku karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter ana sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Liwat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos? Kayak biasa ngukuri, Bro. Lho gak iki wis inna muhala stasi minal haq, barang hak ora usah. Piro-piro umum. Kuwi berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustofa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho, Mas. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang detik lho kan agak ngukur lho. Dia gayane sok khusuk. Biro sih, kan agak mentolong. Biro sih, pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair lewat dalane uyah apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalanemu uyah ono sisa-sisa uyah sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah iya terus dibantah murid, laukan al-maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya tetap melewati barang. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk. Ya tapi ya seneng, roh muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama modeli di sini, ya ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudrah ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damil labanan khalisan sa'iqal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ya dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya liwat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid nggih ngono. Artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Ya kok apa kuwasa? Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia kutha negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Mergo syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang kowe kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh dibanding. Bareng kowe kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam templek kowe malah hasud. Donya ora mesti kabeh. Mereka butuh pengelolaan pikiran. Mulai seperti yang qalibal qulub sabit qalbi ala dini.
Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku malah dosa ku kiai latihan yo ngene ku. Maksudnya piye, Gus? Lah masamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu. Nak ayu nafsu dadi dekne merem nak rawang ayu tok nak rawang elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira-kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe nak delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ki nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Ini tanglet kulo, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kulo niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa yo ngandani ta? Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku, cangkeman. Nah yo ngandani tak kandani. Ndek nang greswana aku yo mek cah dalem ya. Cah dalem wis wireng dudu wis pokoke. Tukang gawano tase kadang yo nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini gue, pokoknya wong cilik terus benati kulo halus. Halus apa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat. Jadi kita ini tetap dedoso. Misalnya aku kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nah, aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nah, nak ngono perhitungane kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane nglolati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir, Mas. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kula. Sampai dikirimno pangeran kenal jenenge kenal ora ya wis terserah. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi itu penting jenenge ngaji, mergo dunya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri ku wong top atau pejabat, dadekne kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh dadekne kowe kepengin ngamal. Jadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa endi? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Saiki mental toma sampai mental ngamal apa iki? Ngamal. Tapi nek kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati sesuai hasud. Hasud ku yo lek sampe takdir wae. Aja buka bersama ya melo. Bar mangan parah mulai. Tapi ora usah toma. Ngomar mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma. Nek kesimpulan lho buka bersama tok. Ganti takok-takokan iki liyane. Lah kok ngene tok. Lah bener. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Kok ada sing muni kowe to. Saya juga di sepura pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pangeran ora usah mbok warai. Karena tadi ngelola hati ku gak. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak, sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami template akeh terus yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Hamid. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya. Misanan sama bapak saya. Mungkin saya aja menangi tapi saya ada paham, menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak, duit akeh. Jadi Muhammad cuma ada 3 slot. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Toman itu. Jadi ini dibully ngono, ngomong hasud, ini tenang ya. Terus kan gue banyu sak gelas penuh. Moga melampah-lampah baik pulau, tapi syaratnya gelas niki jangan betor oleh kocak. Jadi numpak Mercy gue gelas bentuk oleh kocak. Jadi hati-hati banget, tidak mubung alun-alun. Bareng-bareng apa? Penak numpak Mercy kok. Boten penak mergi jeguk.
Terjadi Pak Hamid, podo, aku bang parak pangeran, itu jogo parakku pangeran, orang jogo duit, masamu petak tapi. Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhur billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini. Tapi aku salah kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra ini Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bare ning Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling neh. Paham Mas? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu raiso digeneralkan secara masif. So wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi beberapa. Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu keenam. Masyhur jenis ini Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival bedo jago boten. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq. Itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kan, jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwalus sahabah, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab, 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus, hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro an-nadzab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahadah fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane dora mateni gede tenan dosane. Pemene mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Pemene sing jenggoter sing khusuk tambah gede. Pokoke sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan.
Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i. Sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh, misalnya Pak Budi, Pak Mustafa dagangan telur ayam, apa wakbar buji, nggak pemangan, izin berkobarnya ke apa? Ndok tuh lewat dubur. Paham? Lu repot kabeh no. Nah tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya itu Bakorut biasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekarang kuno-kuno giling tebu, giling gabah nggak berapa? Sapi utawi apa lah konto dimuter, no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burki niku ulama tok ngamuk dene. Aku takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Niku mboten takok. Orang kalau ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amalun. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayilu, utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa? Meksi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia meksinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang sudah dialiran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya najis, ono misalnya kayak pecahan-pecahan nak diri kadang kan ya nyiprat-nyiprat yang putih. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Zailun. Jawab kanjeng Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'da. Ya sanggep ae kok suci. Jadi anggere bar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah enggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ayo masjid sing ora ping liwati najis sampeyan roh raine. Wis cingkrang lah wis ngasil cingkrang lah. Mergo wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan padha. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak mlaku cepet iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu wis bener, senajan to ora kok ilmu ngono. Lah ini alhamdulillah dablek ana bener re. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi
Mutahhir itu ada dua. Hanya kalau jarak tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan fikih. Saya ulama kabeh melok tasawuf ambek thariqah. Pokoke sing ngaji swarga. Pokoke senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing tarhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nak melok fikih, melok partai fikih. Karuan hadis mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Jelas hadis mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Kira mana tenan. Ini contoh kias. Mutahhir sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da, yutahhiruhu ma ba'da. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasane apa ning hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku ya haram, doror dan bahaya iku. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya ngawur itu rusak gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan, ta wong narukan, wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tletong itu ora jawab wis. Enggak kan? Wong gono ayo jawab ayo. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Disangke ya. Pengacara oke. Ini rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rada wedi. Tapi ya rada ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gini Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau di MUN itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin, apa? Taskhin dibakar dengan api, sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan ma, turab, api. Tapi ojo wudu loh ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Menawa wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune kok. Ojo orang ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas, itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Itu dalam Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya mazhabul arba'a. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nek ora ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku kak sampean aku boto tenang to. Tenang. Wis roh ngaji iki. Iku berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya muga-muga dadi abdul wae. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan apa meneh abdul ghadab. Sampai mlebu ayat apa ara'aita manit takhudha
ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-khamisa wal isyrun iku analian karamahu wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'atu asyhur. La yazalu raging sing bisir apa dinu agama wa dunya lan dunya qaimaini berdiri karo. Maksudnya normal karo ini kira ini terus menang karo. Ma damat selagi neje ana apa arba'atu asyhur apa pira-pira perkara. Pama mengotemak masdariyah dzurfiyatun kan jadi dzarab. Damat tamun tam di makna bagian. Tetamu rasa khabar. Siji madamal afniya ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagine jek ana sapa alamnya pira-pira sugih la yabkhuluna ora medhit sapa afniya bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa afniya. Donya iki jek apik selagine sugih ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa afniya min ita'i saiki sange kei wong sing njaluk mimma atau muwa sange barang sing dene dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa afniya al wajibah ing barang wajib alih ing atase afniya. Iki belum zakat. Wa madamalan selagine jek ana sapa ulama iku yak maluna amil. Selagine ulama yang nglakoni sing dikerteni minal amri wa nahi. Ulamae jek waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulamae jek waras. Jek nglakoni ilmune jek waras. Terus wa madamalan selagine jek sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu sangi barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Enggak lah, ora partai politik kok. Tapi tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Saking belajar perkara lan ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki abet. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak diuna ora dol sapa fuqara akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegawane merbot masjid, mulang iqra qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek ini jenenge ora fuqara sing layak diuna akhiratahum di dunia. Agak sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jual akeh sing ra lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amroh. Kok do pinter do ngerti. Ngerti kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan iku loro, nek ora nglakoni yo penelitian. Muga-muga penelitian. Tapi kata ora. Ya jadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir itu fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nek ape dadi wali iku dilatih fikir. Napa? Nah kowe kan fikir asli, jadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai baik begitu. Zaman londo wis fikir, dadi anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Dadi sik bae sawah sak hektar, anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 di anak 5 bagi selawe, taqabbala wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi dicek soal fuqara biro-biro fikir wilayah biuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Mesti mau diminta dunya akhirate dit. Lha masjid itu gon khusuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Lah misalnya masjid apik terus wong laring pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Nah, timbang masjid apik sing dilingira Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing. Nah, ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangan oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Wae adate ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa.
Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Aku kan mau cerita ada ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama.